Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Sudah siap untuk digoyang? Siap ya. Oke, karena kita pemanasan sebelum acara dimulai, kita goyang bersama terlebih dahulu ya. Oke, sebuah lagu untuk Anda semuanya, Cidro 2. Yang tahu lagunya nanti bisa nyanyi bareng-bareng ya. Durung nganti kare tatu sing ning atiku, teko-teko sliramu nambahi loro batinku. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata, cedhak ning ngarepe mata ning sliramu kuwi citra. Panas-panas srengenge kuwi kang nguliti awak iki, nanging sing panas rasane ati nyawa ketetean iki. Lunga aku sing kudu lunga, iki wis lilo senajan loro ning jero dodo, yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata, cedhak ning ngarepe mata ning sliramu kuwi citra. Panas-panas srengenge kuwi kang nguliti awak iki, nanging sing panas rasane ati sing kudu lunga. Timbang batinku keloro-loro, ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Lilo awakku iki wis lilo senajan loro ning jero dodo, yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu. Lunga awakku sing kudu lunga, timbang batinku keloro-loro, ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu. lilo awakku iki wis lilo Senajan loro ning jero dodo, yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu. yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu. Oke. Tepuk tangan lagi dong untuk kalian semuanya. Oke, lagu berikutnya saya panggilkan teman kita ya. Driva. Driva dengan lagu sebentar lagi. Ya. Oke.